Gulingke ya ora kuat no Mbah Walu ya nek golek ke aku. Weh, parane yo guling dhewe. Nyewa bego. Hah? Nyewa bego. Oh iya aja ngono kuwi to. Sayange kula pun tuwa mboten duwe anak melih, nek duwe anak melih tak sekolah ke teng isi. Lah, biar maneh mawon gadah anak maling mboten anu. Kalian jenengan? Wong. Wong ge. Ya iya. Aja ngono ya. Sok kok mesti ngerti aku. Rajin tenan ya. Wah, kula niku diomongi dundang rebo niku Senin pun teko. Senin lagi wae lunga. Lah ngopo nek omah ruwet? Monggo. Aku le maca tak ngeneke men ketok. Lah iya. Sekarang wis aku telung bengi iki ra turu, Mbak. Waduh. Ora delok macaku abang. Hari mami Thank you.
Warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Ya, alhamdulillah. Ya, wis bengi iki penontone luar biasa, Nduk. Heeh, wah janus ora nyawang. Ngulon kok katon, wah jan. Ngulon mau ngendi kuwi wis aku bingung anggrene. Buh ngulon, buh ngalor, buh ngidul. Matur sembah nun. Matur sembah nun, Duk. Heeh. Iki bengi iki acarane sepel ana ing bulan Sawal. Ya. Iki acarane Sawalan. Ya. Maturaken matur sembah nun. Dumateng sepisan panjenenganipun Pak Sugeng Sudiwiryo donatur tetap. Iya. Terus sing keloro mau sapa? Sinten nggih mau nggih? Ngapunten. Suranto Raharjo. Oh nggih, matur sembah nuwun dumateng Pak Suranto Raharjo minangka donatur tetap wonten ing Sanggar Mekar Laras menika. Iya, matur sembah nuwun dumateng daya para adik-adik pengarawit. Ya. Adik-adik Sanggar Mekar Laras. Ya, wis matur sembah nuwun. Heeh, cilik-cilik wis, Duh. Isa ngiringi wayang. Ya. Alhamdulillah iki potensi sing luar biasa ya padha disengkuyung. Ya. Pancen iki matur sembah nuwun. Gending menika suasananipun tasih suasana Lebaran kula sak rombongan ngaturaken minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, perkathah lepatipun kula sak rombongan nyuwun pangapunten. Ya. Matur sembah nuwun. Iki bengi iki waranggonane ana sekawan, ana papat. Heeh. Wae sing ditepungake wae mbawa siji. Oh iya.
kon tetepangan dhewe-dhewe apa tok tepangke. Wis nduk kenalan dhewe-dhewe. Aku mono wis kenal aku ora arep kenalke aku. Sing saka ngendi kono kae wis pokoke saka bagian kiwa. Iya, saka bagian kiwa kae. Sing nganggo anu ijo kae apa? Kuning-kuning ijo. Ya. Aja dibedhek sik to. Ye sugeng dalu. Sugeng dalu. Bapak ibu, adik-adik. Nggih. Nami kula taksih kados kolomben menika. Mboten ganti. Dereng tegantos. Nggih. Oh dadak nganggo anu ya le. Nganggo mong-mong kok. Nami kula Trinelelelele. Nggih. Trinelelelele. Kula mbahipun menika le. Nggih, mbah kula piyambak. Kuwi mbahku dhewe, Nduk. Oh iya. Mbah Bule, Mbah Lek. Heeh. Iya, matur sembah. Mbah Bule. Dodo tak rewangi saka Jakarta. Lah nggih kaya wingi. Bot-bote. Mambengi ya. Jenengan ya nunggone putune ning Mbah Lek kae. Iya, matur sembah nuwun nek kathah. Klentu lepat nyuwun ngapunten nggih, Mbah. Ya, padha-padha ya, Le. Nggih, semanten ugi kula. Ngoten lho. Ayo nek ora diwareki kadang sok ora pijiran. Ya ndo warusi bae kok ya wong sepo kok ya to ngono kae. Ya guguyan pari kenan, Nduk. Ya matur sembah nuwun. Sepo wis garia ampas wis sepah soalé. Ndo usia itu hanyalah angka kok. Nek ra ngoco ora krasa kok le. Ayo dirasake wae bumbu. Nggih matur sembah nuwun. Lajeng sakilenipun menika enten Bu Soy. Enten Bu Tarni saking Lebak. Ya ora gelem tetepangan dhewe, ora. Wong nek anu ya aku ya wis kulino. Ya. Dadi wis para pemirsa YouTube utawa pemirsa langsung iki wis padha tepang, Nduk. Ya nuwun sewu iki sing kulone meneh iki ya warga kene. Ya. Warga Pengkol. Ya. Sopo iki ana Mbak Yuli Cahyani. Ya matur sembah nuwun bengiki nyengkuyung sepel ana ing sanggar Mekar Laras kene. Ya matur sembah nuwun. Iki tak tepangne nduk wong biasane iki do tetepangan dhewe-dhewe. Ya supaya tujuane tetepangan dhewe-dhewe iki men akrab ning tak tepangne dhewe wae. Wis aku wae wis ngalahi sing ngetokke swara aku. Ya. Nah, terus kulon dhewe iki ana Bu Tentrem. Wah, mah iki penataane ya kewalik kaya. Kewalik piye to no sing sepuh dhewe iki ana ing sisih wetan dhewe kono. Oh, lah kok iki. Lah kok iki malah ning kulon dono. Sing cedak dalang iki sing enom dhewe. Dadi iki sensasine iki beda ngono lho. Sekarang orang ya ora apa-apa. Mboten kersa Mas Dalang. Lah. Niki wau kula kene enten ngriki kanan niki lho, mboten kersa niki, Mbak. Mbak Yuli mboten kersa. Oh nggih, mpun. Aku yo gak kok. Nggih, sugeng dalu sedaya. Sugeng dalu sedaya waranggana. Oh ya. Wis ngono wae wis ora sebut jenenge dhewe-dhewe. Ya. Iki bengi iki ya. Enak sing rawuh sapa? Tamu spesial. Sapa? Saka ngarep Alfamart. Anu ngelipar. Sapa? Mbah Waloyo iki mau wis wi aku ning ngandeng son. Lah son sing endi wong sone iki akeh. Ah ya ora keneng dijagake wis anggere jeluken kaya tak munggah. Ya diceluk Mas, disrepeki. Tutuk tutuk tutuk. Bye.
Tata Gati Wisraya. Iki Mbok Anggep, Mbok Anggep sing metu ki sapa le? Oh, parah. Masa aku gendela-gendela kok kae wonge. Ambole ngloki kok aja kae wonge. Kae menungsane ngono lho, Pak. Kaya luwe parah kaya ora. Wis Sugeng Dalu. Nama Pak Sugeng Dalu, Mas Yusuf. Wah, iki di Solo malah kaya kodok. Adate nyuluh genti di Solo. Heeh. Lah nggih. Ya nek wis Sugeng Dalu kok. Heeh. Wis kowe wis maaf lahir batin ya mau bengi. Mumpul mau bengi mumpul ya. Tak kira dipindro main kacek. Wah iki wiyagane ya iki engko betah nganti engko apa ora iki sing cilik-cilik. Ayo dibetah-betahke kok. Waduh. Sik-sik. Nah, cuma ngono lho. Wih, saya nganggu mit ini memang pesen sepuluh aku, kok ini saya gegedan wih leh. Nah gegedan nganggu guna aku mono. Ini gegedan ini marah ngalar nanti ngomong sepengi pokoknya. Yeh, Mas Yusuf matur sembahnuwun yeh. Matur sembahnuwun yeh. Ki acaranya apa mas? Sawalan, sepel sawalan. Oh. Aku mau ngomong nuwun sewu radi wene catetan ini mau sih ki acaranya apa ngono ya. Ya sewu. Ya pokoke gladen. Nggih, pokoke gladen. Nggih. Wulane sawal, monggo bar lebaran. Nek isih lebaran dadi isih sampean isih iso ngaturke minal aidin wal faidin ngono kae. Ya. Pun wae. Pun wae to. Ya matur nuwun. Wah. Uyagane munggah medhun. Lah kok iso? Lah iki ngroncal ana sing cilik. Ayo kayak aspalen kok. Aku ya kok diaspal sampean iki padange dalan wae. Nah turun wah penontonnya akeh banget ya wah wis ta ngantek ora iso ngitung ngono ngitung penonton ya kentir opo piye kaya ana iki sindene wah ana sing nom ana sing wis kemampu cara pelemenan ana sing gendhe ana sing wis buntel pelok ya ora apa-apa iki mbake putune terus iki Mbak Tarni iki Mbak sapa teman Yuli, wul, kok kaya ngono saiki kowe, Nduk? Mulane aja kok wani-wani karo wong. Adolanan ya sing sak mampune ngono. Eh, Mas. Do kapake kowe. Ha iki garwane kaya. Hah? Garwane kok. Lah iya kok dadi. Lah iya nek yo wajar. Ya ora masalah. Bener kena kae omong kae. Iku biyen dek urung ijab iki sik dolanan kuku ta kowe guran. Ning bareng dijabke terus dolanan der kuku. Ha ya iki. Oh saisa ora. Guyon-guyon. Guyon nggih. Amun dadi gerai penggali nggih. Mas apa asmane? Anang. Anang. Wah, alah ya aku pangling. Iki sing sone Gembiralo kae lho, Mas. Wah, sampean kuwi aneh. Nggih, matur nuwun tak dongake muga-muga kagungan putra-putra nek wedok ya sing salehah. Nek kakung ya sing saleh. Nggih, Mas nggih. Aja kaya Mbah Waloyo. Ngopo? Dagangan. Ngawer, anu ngawur. Nggih, Mas Yusuf pokoke bareng-bareng ndedonga pokoke pinaringan kali sing sampe kala lancar semuanya. Kita ya wiyagane ya dalange ya sound systeme ya penontone ya sing nyukung apa sing dukung karo sing nyokong. Nggih. Iki mau aku krungu iki sing nukoke kendang Pak Sugeng. Nggih, sound system Pak Sugeng. Sound system clear Pak Sugeng. Wah, iki Pak Sugeng jan tenan kok. Lah sampean nukoke apa, Mbah? Hah? Sampean nukoke apa? Aku kok. Kok aku ya jateh ra nukoke ya ditukoke nang kok gandeng. Loro jaluk. Oh ya kuwi penting kuwi jenenge urat. Urat jaluk iki tak gedheke. Nggih, niki gandeng sindene oke. Jero lupat mau nempi itu iki Mas sudah ditepungke urung kok iso. Kok isih merongkol. Ala wis ditepungke ya kek digoreng. Nggih. Niki kan apa kula? Caping gunung ning iki kok nuwun sewu ora ana wong njaluk lagu ya ora ana saweran. Ya wis rasah meneng wae nang. Ora iki mau pas sugeng ngendi bengi. Ya rasah kudu dipadake kono kene apa anane. Wong wilayahku to nggo karakter dhewe-dhewe. Terus kahanan ki ya ana kahanan sing kaya ngono kaya ngene. Ala kek njaluk pira ngono.
seniman utawa seni, seni itu kan sentuhan rohani, alat komunikasinya. Tadi nggon duit kita nanggih masalah nggih nomor pitu likur. Yang penting ngarepet pas seduluran. No, lagi leres. Aku nanggih nengi kalau Pak Sugeng barang kita nang, apa mana Pak Sugeng sing dawuhi. Aku kita nang. Diparingi matur nuwun gene orangku aku ya dengok nek ngono. Ayo karo ngrasani kok kebangetan men. Ora iku bangetan. Mula aku ora ora nganggo jarik ta iki. Mboten. Nganggo ngene iki pratandha, ya nek ngerti ra. Nek nganggo jarik iki wis positif. Ning nek nganggo celana ngene isih negatif. Urung cetha. Tegese iya apa ora pira lan pirane dadi mangga. Ora apa-apa, sing penting gladen iki lancar, ya. Ya amin, amin. Mboten masalah. Monggo iki aku jane ngantuk banget wong mau bengi ya karo jenengan. Alah mung tekan limbukan kok sampean ngantuk. Aku tekan omah iki ra turu lho. Ngopo? Ngalamun. Kok kebangetan men kaya ora ngimbuhi mah. Lho aku tekan omah langsung ning pasar diomongi aku iki dodol janganan kok ngeyel to iki. Janganan apa? Esuk wis aku mbete tipitik. Ini ya didol bujuki ora tau ngengei-ngengei loro teleh. Ara silakan. Ayo kebangetan lha kek le. Ya, ya iki ana pamundutan le Pak Sugeng mau anu karo jawe lagu jele-jeli. Oh siap Pak. Ya. Siap Pak. Nah, orang yang mau memerintah atau yang menyuruh itu ada konsekuensinya. Kan seperti itu Pendina. Kuwi penting kuwi. Ning nek aku nek karo Pak Sugeng percaya wis genah ya. Apa meneh wong kendang wetu kok kelir tuku kok sound system dianake kok seragam sesuk bakale ya apa meneh mbayar walu ya. Kecil jare ngono. Ya ngene iki carane ngrayu cowo. Mbok aku di menehi ilmune. Wah, nek aku ra entuk entukan kok sampean. Ilmu kok ngono iki nek kuwi jenenge sapu regel. Nek golek utangan mesti entuk. Ya, iki apa sih di bawah iki apa? Caping guna. Oke, ingkang nyilirane sinten? Monggo. Ingkang bawa Bu sapa iki? Ah isih bingung aku. Walah kono lor kono kidul kok bingung. Oper. Oper kaya bal-balan kae. Nggih. Lek kapan gule? Kok gule. Saka lor dhewe ka. Aku ya sekono kae ngendi? Aku ya gumun arep wong nonton bal ya. Lah, nonton bal ning lapangan kok nunggu gule, kira ya aneh. Sing cagak-cagak bawa niku lho. Saya kudung yang kan bawa. Kedung. Oh. Sik, sik niki. Nggih. Oh, monggo Pak, monggo Pak. Monggo, monggo. Wah, dah. Sugeng dalu Pak Wal. Panjenengan kesupen kalih kula mboten. Rikala pinanggih wonten Bidakara Hotel Bidakara toprak nih kali sing senut-senut nih oh ngeten nggih nggih kok terus dilir wak nggih diungkurke lho ya mboten jumeneng anu jumeneng mboten mboten isin kula apa ya limbuk kok jumeneng ha marep mriko nggih mriki mawon sampun nika nika kados menika ha limbuke pun enten niku nggih niki kembaran kula nika nika sing limbuk jumeneng mboten isin tenan. Lah, jumeneng mboten jumeneng tetep kusut tengah. Enggak tahu, ayo tak merem. Didik. Ayo. Halo, Mbah. Wah. Ning nun sewu niki sinden preman. Mboten apa-apa nggih mboten mangan. Adi syuting engke mboten ning sini-sini. Mbah. Okeh men kok 2000-an to ya. Nah, nggih sentuk dhuwit dijak ngobrol hali. Saweran ki liwat dalang ora liwat bintang tamu. Wah, iki jenenge nyidat. Nyidat ora tekan. Ora sah lewat terminal langsung ngono wae. Ane ora tekan kok yo. Wah, ora tekan yo ngebis. Bawa dadi ati Rudi Rusmanto. Ikaragil ikatan anak rantau Gunung Kidul, Korwil Cikarang. Wah, semoga dalang Yusuf bisa mendunia. Wah, kowe mau liwat aku. Iki sing penting tulisane kowe iki lho nyol tulisane mendunia iki kowe. Lah iki wis aku. Duwite kene tulisane. Gandeng ming 2000-an kok ngene. Waduh, Mbah Waluyo mesake sak ana wae. Nggih, mboten apa-apa, pon wong. Wis totale pira kowe? 200.000 rupiah. Oke, mang beto mawon, mang beto mawon. Lah iya iki tak gowo aku kowe ngerti. Wah, jek. Wah dikareti barang kuatir coyong tuyul. Enggak, Mbak.
ayo mbak doyanmu pripun tetep ngadeg kula tetep monggo nggih kedah Pak monggo mboten napa-napa ngadeg ngopo kowe anu tulung kacange di ngoten ke engko nek kelangkaan ndak trukul monggo padake opo pripun don sewu nggih Bu Sinden nggih Pak Wal sih ya nggih monggo nah kula isin iki tenan walah lihat marep mriko nek isin Pak Salim Ripun. Salim riyen nggih lahir batin. Nuwun sewu. Nggih. Aduh, Pak Wal. Nggih, tangane wong didit kuwi beda karo ayo mana nang salaman. Padha didit sampean. Niki kita nek ya duwe ning kosa titik. Mbak sinten asmane jenengan Mbak sinten? Bu Warsiati. Ah. Bu Warsiati sinten? Bidakarani kan sik panggih wonten hotel nika lho. Nggih, leser. Anu hotel mung pentas nika. Nggih, wah bareng dijelaske ngerti aku kelingan aku. Niki nuwun sewu kok njaluk wektu nggih ngesaki niki piye. Nggih, monggo. Ikhlas kula kok. Nggih, nggih. Tawon wah barakane ra ya dibuhi. Nyuwun nggih Pak Sugeng. Mboten ngomong. Oh, mboten. Kula niku mboten seneng jajan. Oh, ngaten. Alah opo? Meneng aja buka nasi. Bakar ditulah nang gonmu. Wong jenengan celuk yaki. Mas Yusuf. Non. Pentas di Hotel Bidakara tuh untuk akeh banget. Alhamdulillah. Mbuh dipek dhewe apa mbuh di domrang. Kula niku nek entuk ngoten kula sukake. Nggih. Sitake nang wong sing yatim piatu utawa sing ngrekoso uripe. Mboten kula pek dhewe. Ah sindene ya ora di bagai bagaimana boleh bujuk lo termasuk wong sengsara tadi mana itu enggak Mbak Mariati padahal Putri Nil nggih wonten bagus nana sabet bagi saban bengi elok suarane terus ya saban bengi lah nyawa dedek kula suarane kunang anu le aja wedi wedino slet ora apa-apa nah engko wah tandung gantung kaya apa-apa sedur ngono kleru ndase kacane ora apa-apa wis awang kula nggih gumen Pak Wal atase mung sak menten iku TK nggih ning SD napa aku ki teko sepisanan rene sepel ki ha kula niku mriki pun ping sekawan nyuwun preso Pak Pardi nggih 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 aku malah batin iki wiyaga apa menir aku ya ngono sinono ning pinter-pinter jos patut diaturin jempol sing tua-tua orang karan iso nutuk saran kentrongan wis dumpu nek sing tua sayange kula pun tua mboten duwe anak melih nek duwe anak boleh tak sekolah ke teng isi lah biar maneh mawon gadah anak maling mboten anu kalian jenengan wong wong ge ya ya aja ngono ya sok kowe kok mesti ngerti aku aku iki tegese mbok nggih iki ndongake. Oh aku iki wis tuwa wis menep ora tekan. Ora. Yo cacak sik. Tuwa-tuwa sehat. Nggih, amin. Tiap hari tiap tanggal berapa lari ning wis Jakarta. Wah. Tiap toprakan wonten Jububur Pak Wal. Nggih. Toprakan di kan Pak Wal. Nggih. Kok di mana-mana isinya Pak Wal lho ya. Nggih, jane kula nganti jeleh kian. Dah oke okay, ini beran. Wah, pokok bola tangger beran. Kata saya pun damel anu masjid. Oh, kula. Nggih. Empon, empon tuh. Kidul kula. Kidul kula lah, wong kula niku. Damel sinten? Tukang masuk kula. Yen majang mengkaro napa ngoten nek apa to janur kuning
apa mbak? Sampean kompak kayak gini, kompak tenan. Sak kamu, pinter tenan. Aku le panjenengane mbak iki bawa ke aku ngeliling kene karo kene. Kula terus terang mawon izin mboten pernah ngadeg-ngadeg mriki. Mboten sampean kok nganggo jam to. Mbak, sampean kok nganggo jam to? Kuwi ora ngestokke dawuhe Pak Guru. Lah kok? Lah Pak Guru ki tak dawuh. Ngumumke sekarang itu banyak nyamuk demam berdarah. Kalau gigit jam 3 atau jam 10. Aja nganggo jam, nyamuke men bingung. Ngono lho, Mbak. Ayo kowe ngeling-eling wektu kok ya. Nggih niki rampunge jam 1 lho niki mongan. Mboten napa kok. Telas teng Pak Wol. Wah, kula niku. Niki Mas Yusuf niki pinter nekuk lakon. Sakniki arep dalang isik cilik niku. Niki pun jos. Dadi masalah ngoten niku rasa bingung, apalagi nanti sampai jam 3. Longgar wektu niki. Ayo serang joget aku. Dan titis tenan iki. Titis. Titis tutus. Tekan. Ayo. Pacita. Rada Sunda sithik. Haleng-haleng. Capi. Gunung. Tetes senan. Anggere enek-enek Mbah Walu ya. Oh, ngapalke sudah Juli. Genah. Nganti misuwa mboten. Niki niki ajeng pamundhutane saking jenenge Pak Sugeng ngersakaken julajuli iki diselingi julajuli ora ketang lorae rong larik nun sewu nggih. Jenengan jumeneng ten mriki mboten apa-apa. Lah mboten kok. Weh, dereng rampung le bawa kok sapa niku. Ampun mboten nganti dadi kepeso nyekel aku nggih ngawon ngono. Gur dicekel wae ora dadi, mboten apa-apa. Oh, ora ngoten. Nggih. Eling umur. Eh? Ingat umur. Oh, ngapa? Ora apa-apa, umur ora apa-apa. Ya piye? Sak karepmu. Tuku intip kok numpak sepur. Nek arep rindik numpak sepeda motor. Si. Dadi wong urip aja seneng takabur, luwe becik yuk sing andam asor. Nonin
ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Ana apem wadahi tampah ketimbang mendem mayong ibadah. Nyuwun pangapunten wonten ngarsanipun, kula mboten emen nalika ingkang sampun wonten bidakara dereng wonten setahun. Sakniki pinanggi Mbak Kados Pundi halak kabaripun? Kula niki nderek dalange Mas Yusuf. Kula teko mesti ora telat mesti mruput mangsa Pak. Bengi wiki jenenge wayang sing sepi seneng ori-ori kabudayan sing ping pindho wayangan nganggo tatanan sing ping telu kena kanggo hiburan katur wonten ngarsanipun Pak Sugeng piyayine gagah resik kulite muga ganteng piyayine sabar ora tau kereng nek peparing ora dadak nganggo cukeng Pak Sugeng apancene lomo piyayine gagah nek wayang kaya Raden Gatotkaca iki mau wis weling karo waluya jaluk jolajoli konek ana enggal diparing ayo dulur kabeh eling marang pangeran ngeling ana nyawa iki kabeh ngono mong nyawa jare kadua nek bondo donya iku kabeh yakin mong titipan derajat pangkat panguwasa yakin kuwi kabeh mong sampir dadi wong urip dulur aja pelit utawa kikir ngono-ono donya paribasan mampir so nek wis mati mobil anyar apik ora iso mikir wong nek kono dulur ora disiapi tempate parkir dadi wong urip ning alam donya niku sosial digedhekke ngibadah digedhekke ngoten lho dadi prihatin yo digedhekke supaya apa panjangkane iso kalaksanan tur iso dawa umure rezekine semulur ngoten nggih Mbak amin nggih kados Mas Yusuf niki nggih kula nggih gumun wong nggih bocah sak monten kelas kalih nggih SMP kok nggih pun saged kok nggih kok ngoten lho kok pripun dalang kados ngaten tapi sing pun dangu sinau dalang sampai tuwek ya susah. Wah, kula niku sinau dalang tetu lho nggih. Malah dadi sampean dalang apa, Mbak? Malah dadi kenek, aku ora dadi dalang. Bersyukur bener Mas Yusuf. Muga-muga sesuk nek pas pentas meneh ya aku jaan ya Le. Wong aku ya kancane mbahmu lho. Ulah nggih, mengki kula calling. Calling. Calling iki dicapake. Calling iki ku di ringke kae lho. Muga iki ora digulingke, nek calling iki ora ngono kuwi. Gulingke ya ora kuat no Mbah Walu. Ya nek golek aku. Wah, parane yo guling dhewe. Nyewa bego. Hah? Nyewa bego. Muga aja ngono kuwi to. Nyewa bego. Nggih, kuyon mari kena. Nggih. Nggih, ngapunten. Kados Pak Pardi nika nggih kanca Mas Yusuf. Nggih. Ora tuwek-tuwekke mulane ya sesuk nek pas pentas ya aku jaan. Nggih.
terangane le kersa ngadeg ku ya ana pamriye ngono lho. Oh. Ya ora apa-apa. Lah ya karang ya tenan dhewe. Sing penting uri-uri butuh yo. Leres. Nggih, Mbak. Leres. Nadian. Terus kene. Lah nggih, ayo kadung nguyuh sik sing krasa nguyuh. Nadian. Sampean ke mirsani kula. Lah itu nek sampean ra gelem kula dereng ngompong. Wah nek kula malah tambah untu arep tuwa ke. Sarwi. Pamundutan Mbah Waluyo. Nggih. Iki nika wonten pamundutan saking rumah makan Desa Beji Pengkol Nglipar. Spesial sayur lombok ijo. Senengane Mbah Waluyo. Iya. Saking Busar lagu Pepeling. Mengko nek gara-gara ya
Mas Yusuf. Niku wau saking Bu sinten? Saking Busar. Busar nggih. Saket tadi kon napa pinten? 50 niki. Nggo niki wau sing kalah terus kula serahke jenengan. Ning men bawane men sinden-sinden mengge. Nggih, matur sembah nuwun wah jan wis. Ah kowe ki tenan di omongi kok ngeyel. Merga 2000an apa piye dibelek nggih. Mboten jumlah ya akeh 200 ya. Nggo nitrai. Nggo nyumbang ronggon kunjungan kabeh ora sembrono. Tak kira grepekne 2000 ki. Oh, tak kabeh kula nengke iki mbok menawa malah karo duitku barang katon rono kuwi. Ora ta? Ora, ora. Lah mengko nek Pak Sugeng nyaosi sing ngeket-ketan. Mboten apa niki nembe menika minangkani penyanyipun Pak Sugeng. Lah mangke Pak Parjo menika anggota dewan ing wonten provinsi menika ugi rawuh. Nggih, Pak Pundi. Matur sembah nuwun rawuhipun menika ugi panyengkuyung menika penyanyipun Pak Parjo. Nggih. Saking Gedang Sari rawuh ngaturaken wulih rawuh. Nggih. Ku nek munduk lagu ngendi kemawon Pak Parjo. Mengke lewat kula mawon. Tepeke. Sido dicurigai aku. Ketak kok. Syukur bisa nyawa gunung desa nanti nontone jan luar biasa. Padahal niki mung gladen. Lah nggih. Napa meneh nek wonten lapangan tenanan buset. Muga-muga. Nyuwun sewu Bu Siti nggih menika. Bu Warsiati. Bu Warsiati. Ya maklum nek wis sepuh iki ya. Nyuwun keplokipun kangge Bu Warsiati. Oplok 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 oplok. Lah nyuwun nggur keplok to. Terima kasih atas oplokan Bapak Ibu. Jadi matur nuwun Mas Yusuf, moga-moga lancar. Aduh, lancar, lancar. Jadi, iki ana sing komen. Apa kuwi? Mangapunten kanca tingale Mbah Waluyo kok adus tebu. Walasana pasuran arep kaya ngene iki regane larang. Ngomong ngono. Ayo mang kamera.
kamera. Mas arepa kaya teboke regane larang. Iki tak rewangi adol sempe. Soale iki aku nganggo kacamata iki nek nonton apa-apa men saya gedhi. Lho kuwi kendrang udut. Oke, iki wilah gender kok sak mene-mene wuh. Wuh, silan. Ndi? Lah kon sepi. Hei, hei. Utu. Lah yo mbak iki jame cilik tak delok nganggo kacamata gedhe lho jame. Jame. Ngono lho wong yo nganggo. Kuwi pengertianku sing komen kowe. Karo apa, Bu? Mas Yusuf. Nggih. Ngesahaken dawuh niki ora enten pamundutan niku sak enten napane niku? Pepeleng. Sesno tresno sing pundi? Sing niku sing 200.000 nganggo 2000an kabeh. Ah, kowe mau bawa apa iki mau diwaca dadi ati. Oh, dadi ati. Monggo. Sing bawa. Sing bawa sapa? Mbah wisan iki. Oh, ya pokoke monggo mawon jenengan sing kuwasa milih sing bawa sapa. Dadi ati IPLBR kali. Iya. Sing bawa Mbak Yuli. PLBR ki pelok barang PLBR. Ya ora pelok racing. Bukot. Tuh dadi ati. Iya. Yeah. Enten 2000-ane to. Mau ning kono tak jari. Lah mbuh resiko ki ning kono kok. Lah pundi? Mula aku ora gelem gawa ki mergo aku ki kuwatir ndak resikone ki gedhe. Kowe ora sepiro. Ha iya kacamatane dicepot. Mule mulane ketok 2000-an mergo aku nggo kacamata. Nah orang kacamata tak kira ketan memang malah repot aku. Ayo yuk. Kekeran ling walatrami. Elok suarane. Suarane malah nah didukung kok oleh sound system. Iki meng suarane umpamane ora ngandut ke meng suarane sindeka. Nek iki didukung harus kon jero barang. Oh iya. Suaranya banter. Ada dorongan. Anu sesuk anak emen pinter nyindian Yunan sering diutang atung imik. Ya mbak. Ya rancur ngono-ngono. Diatung-atungnya pripon. Ya miknya gitu. Ngapain anu. Lu jenen no. Anakku kuwi tenan bojoku biyen meteng manisa dalam nisa ndakul tak utang atungi mecek. Bareng lair ki saiki gedhe ki malah pinter padu. Wah parah. Nyarane bapak. Apa? Mun aku mana nek kelingan nek biaya gerbini ki yo kelingan anakku ya kowe. Anak lu bojoku meteng mbiyen ki nang rumah sakit ngono kuwi 3 jam ora metu-metu karo bedane kok ora lahir-lahir aku ngono. Durung sangang sasi. Wis sangang sasi bareng. Wah, buang buang. Terane bojoku ki mansal bedane. Bedane ngembruki lemari wis morak-marik kae. Anjo lecet dilit aku nang jaba to bejane iki gendong bayi metu ngene iki. Pundi sing namine Pak Waluyo? Kula Bu aku. Niki putrane anu bayi sanes cempe aku ya ngono ta. Nang ngawur anake kok. Anu anu cempe. Lah niki mun ngapunten bobote niki 8 kilo. Waduh. Anjo bujane ya muni nggih kepeksa bojo jenengan kula jahit. Ora apa-apa Bu, sing penting aku dingengengake tang sithik. Aku ya ngono. Aja sih jahit kabeh. Lha tegese iki dingengengi bolae nggo ngundhul layangan iki lho. Kenang. Ya. Do ngeres-ngeres. Sapa jane ora ngono kuwi kok. Sekali dadi bawa dadi hati kuwi ngemusu rasa
gegerane wong akrami, paitane wong arep dibojo, dudu bondo, dudu rupa. Nek ati paitane, nek pancen paitane rupa karo bondo, aku kira payu rapi. Bondo ra kawer-kawer rupa cupek. Neng gandeng yo mbiyen iki aku ki dijape iki ora direng karo bangsa Dumas ning direng karo Hansip. Wah. Ayo saiki yo sing monggo Mbak Yuni. Luput pisan. Kenapa mulane dadi kok ngono. Apane? Lah luput pisan kena pisan ngono. Ayo nang kampung. Iye nang kampung. Luwe cukup bisa angel ya angel tenan. Nggih ayo. Semoga nek gampang ya gampang ben gak dikepilih nindakake. Nggih. Ayo nduk teruske. Tan kenati numbas arato. Dan lemah Yusuf sampean sesuk naik kagungan garwa pamane wis dewasa pokoke omah-omah ki angel ya angel tenang pokoke gampang ya gampang kabeh nek bajut rusak ora kena ditebus nganggo duit ngono lho sileh nggih monggo dadi ati pun lan sing ageng minangkane pamundutan. Benjatuh
Sediati pambundutanipun Pak Rudi Rusmanto Ika Ragil ya, ikatan anak Arantau Gunung Kidul. Matur sembah nggih. Ana pambundutan nera. Ada nggih. Sing pelok kan ora iki. Oh. Saking Busar lagune Pepeling. Iya neng CS mu mbah. Sapa? Pak Senen. Endi? Lah kon bawa iki. Oh lah iya. Lho kae wong. Endi? Endi Pak Senen? Niku sing wah sing Bu Agus dhewe niku. Mbeka Pak Senen iki. Wah iki koncone bakul kayu jos. Gedek kok. Iki bakul kayu ning isik dhuwur aku lah saiki aku bakul godhong dadi. Godhong arep poke. Lah nek godhong iki dhuwur kayu to rak dhuwur aku. Monggo Pak Senen. Wah, iki agek Senen wis gedene sapa ana ndak nek Selasa. Pak Jadi. Pak Jadi ya ora di. Oh iya. Wah, le le mlampah munduk-munduk. Wah. Ngindari kabel. Cekel mik, Mbah. Iki otak-otak mik. Ngetek, Pak. Jumeneng, Pak. Jumeneng. Ora apa-apa, kaosan ora apa-apa. Ora apa-apa. Ala kuwi ya, iki sine dhuwit. Kaosan iki ora apa-apa, gene lampu iki gur kaosan malah digandul kuwi dhuwur banget. Malah padang ya, Mbah. Sugeng dalu Pak Jadi. Sugeng dalu di dalang. Ya. Di dal. Kosek to. Kosek. Lah iki guyu kaos lampu lho kae iki. Nggo gek dorembukan. Ngersake napa? Pepeling bawa. Oh. Saben-saben rene ciri khasé pepeling. Nggih, iya. Ora ono liyane. Wis. Engko nek do jleh men, Dok. Ganti, engko ganti. Oh siap siap. Panyuwun. Oh nggih Pak, nggih Pak Ketua. Ketua napa? Pepadi napa-napa nika. Nggih, kalian Pak Lurah wae nggih mundut pepeling Pak Lurah. Oh nggih nggih. Kula pinangkane luput nggih sira ngapunten. Luput mboten kula ngapura. Oh nggih, pun. Kula ngapura. Engko mulya dhewe. Weh, aku melu mobil mbahku kok. Oh iya. Ayo arep apa kowe? Kowe mbahmu wis mulih dhisik lho Le. Pun rapon kondur kok, pun kondur. Pun kondur kok. Enggak. Rukun Islam. Manis-manis ke ya. Kang limo puniku. Meneh. Kol-kolai mana? Nyekhi kang limo punikhi gana aku ya neng sing kleru kuwi kudune i kok u dadi punikui ben mangkomen gek kepine lho Mbak. Ayo Pak nyuwun terus suarane jos kapi dakno mereng mereng apa rasa somo kancaku kleru i ngene iki yen nan kate dakno mereng para sami sami parah ya aku. Aja padha ditinggalake rukun lima ni iki tak kokon manut sahadat kang angka siji kang angka loro
sholat dene kangka telu Ramadan Ramadan nindak nopo papa nopo bahasa yang dipirsani mbak well ya aku ki nonton saka ngisor wis aja romansa kepiye kepiye sing bebas papat ya akat ping limo ngibadah haji rukun Islam sam purana ayo sampun wah sampun mas lenggari ki sampean mengki subuh ngoten dia monggo nggih alat ini nah. nyoba tadi tak dungak yo
Peling pamundutan saking busar ya rumah makan desa Beji Pengkol Nglipar sampun dipun pinangkani monggo sing bawa Pak Jadi matur nuwun Pak Jadi matur nuwun Pak Jadi jatahe mengke nggih wis disang rasane nggih ana piyayi sing rawuh saka Jakarta meneh iki Mas Marlan eta nggih Mas Marlan pilu jendalu Mas Marlan Badhe minggah no mandrap. Ya turi minggah. Monggo laturi ndak mriki Mas Maran. Mboten pun mboten napa-napa pun niki mboten masalah kok niki nembe jam. Niki cangikan kok tekan nggih. Makai limbukane sak jam malih monggo. Waduh wae. Mas Marlan kudu sing dalu. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Pak Marlan. Mohon maaf lahir batin. Nggih. Mugi-mugi kanthi sehat. Amin. Amin. Walafiat murah rezeki. Amin. Amin. Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nggih. Panggih malih nggih. Malih nggih. Ampun bosen-bosen. Ah, mboten kok ya, orang ya. Nggih, niki wau anu mirsani Mas Tejo wonten papringan. Nggih. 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 Diaturi mriki kali Pak Sugeng. Nggih. Pak Sugeng Sodiwiryo. Nggih. Matur sembah nuwun. Nek niku njenengan nonton Tejo men tong mriku lha kanca kula niku mung nonton bali dadak tekan ngendi lah mbok tuku gek gua mulih aku ya. Ya selamat untuk adik-adik kita. Nggih. Yang sudah masih umur jagung ya tapi wis iso kerawitan ngirimi ngiringi Mas Yusuf luar biasa tepuk tangannya mana nek sing gede-gede niku Wiyogo Wiyogo nek sing cilik niku Wiyogi cilik nggih niki do latihan kan latihan sok di share ten grup nggih ini dek dusun Pengkol nggih nggih Pengkol heeh makanya anak-anaknya rajin latihan. Nggih. Nggih. Mas Sugeng Sodiwiryo ora sia-sia anggene ngeragati kali ya. Nggih. Lha nggih jelas pokoke. Anggenipun support, support ngopeni, donasi. Nggih. Nggih, monggo Pak. Niki wau pun saking jam pinten iki? Nek kula atur mriki jam sekawan pun dugi mriki. Kok rajin tenan ya. Wah, kula niku diomongi dundang rebo niku Senin pun teko. Senin lagi wae lunga. Lah ngopo nek omah ruwet? Monggo. Monggo, laturi anu nyekar napa ta napa. Menika wonten pamundutan. Yo. Mas, enten podhang kuning saking Pak Suranto. Nggih, Pak Antok. Yo, nyuwun lagu podhang kuning. Ya, ingkang bawa sampeyan 300.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggo, Pak. Nah, bawane Sriwune kuwi ae. Oh, padha mawon mengke dawae nggih podhang kene. Monggo Mas ditinting. Sinebut pa lawan putri. Sriwune mustika tutup
suarane apa ini. Aku tak dedung ae muga-muga kleru wae, muga-muga kleru wae. Aja. Kok ngene? Guyon-guyon ngono nesu. Kok suarane apik malih atos. Putra Kanjeng Suralawe. Dobrang ing pojone goro mbepilo wirat moyo tan wurung sri huning gugur dadi kusumane bangsa menika adol swara. Ha nggih. Tapi mboten enten sing nuku. Mboten napa-napa. Nggih. Adol swara nek SD nu sekolah dasar. Nggih. Salam kenal riyen nggih. Salam-salam kenal riyen kula Pak Sumarlan. Asli Pilangrejo. Tapi dulu tinggalnya di Mbak Karni Ngelipar. Oh nggih. Heeh, terus kula dikasih kepercayaan menjadi camat IKG di Jabodetabek. Wah, berarti Pak Camat IKG. Nggih, bukan camat Ngelipar, tapi mana? Camat Ngelipar wonten mriko. Nggih. Camat IKG nek stempel e benten. Lah nggih. Stempel e nganggo IKG. Nggih, mula kanca-kanca niku kathah. Nggih. Nggih. Nggih sak kecamatan niku rata-rata nggih kenal kula. Lah nggih wong camate. Nggih monggo dilanjut. Nggih. Mbak monggo Mbak. Sri Huning Mbak. Mbak Karni nggih. Jatah. Sing pundi? Sing saking nika nomor kalih. Nggih. Mbak Trinil mawon lah. Oh, ada. Nggih monggo. Ket-ket wau dalu kok ngresaken sing sepuh. Lah sing enom Angsal. Sing nol kangge jenengan. Alah alah. Wis akeh kula. Meng lagu nganggo tepo-tepo. Abune hooh. Mbak Lia enggak ada ya? Mboten iki. Liyane mawon. Monggo. Nggih, liyane mawon. Jan pinter tenan. Monggo dilanjut. Sinten kemawon? Nggih. Geluyuran Pak Marlan joget yo ngadeg la kena sampean kono aku joget kok kepidak oh ya oh ya ye. Thank you.
monggo Pak Haji Larjo. Pak Haji Wasito. Sami Mas Yusuf. Iki tukang kendang nggih membengi ketemu. Nggih. Mau awan ketemu, saiki ketemu. Apa ora panas tangane? Wah niku mboten tahu panas. Niku ra tangan anu panganane parasitamol. Dadi benar menapa. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, Mas. Monggo dilanjut Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun. Ki Yusuf ta Mbok Limbuk. Monggo menawi wonten pamuntan nek dalipun sampun mboten saged pun anu mangke pas goro-goro nembe setengah 12. Oh, sik suwe berarti. Monggo. Alah, kok dadak sampean iki repot-repot nganggo kok ngene bareng. Alah, alah, alah. Weh, lha nek iki aku ki ngiling-ngilingi kok meng selembah. Ya nek sampean kepengin kaya ngene niku lho saya tamburi sampean pun nah niku pun ikhlas lahir batin nek niku pun nek kaya kula ora ikhlas monggo 56 porang nah apa nanggere nyelawe gek sepuluh sampean entuk sing mentah juh nah apa nggih nggih ra apa rawopo nek apa jangkuning pamundutanipun Pak Suranto sampun dipinangkane iki siap aku le maca tak ngenekke men ketok ha iya karang wis aku telung bengi iki ra turu mbak waduh ora delok macaku abeh rawopo ya sesuk ya bubuk le nggih ya sedina iki ngelengke turu salah jengipun wonten pamundutan rujak jeruk ingkang nyekar Bu Tarni oh nggih dari Sikino SMP Trunajaya rujak jeruk mengko nek goro-goro iya ini tetep Bu Tarni lho arep goro-goro lah nggih yo terus iki enten mamundutan wah iki kaya wah mitrai sasek heeh sapa saking rencang-rencang sinoman nyuwun lagu goyang Semarang kangge adik-adik mekar laras muga tambah kompak lan semangat matur nuwun nggih nggih langsung mawon Goyang Semarang. Oh, Goyang Semarang saiki? Nggih, sip. Sesuk. Oh, sesuk. Sesuk prai. Mau langsung goro-goro Goyang Semarang. Yeah. Sesuk. Langsung okay. Mawon. Langsung Goyang Semarange saiki. Monggo. Kur. Kur. Hah? Ayo joget to. Nggih, monggo joget. Papane jembar kok ono joget apa-apa. Monggo. Wis bacot nganggo kok ngono ora joget iki kepiye?
Ya sekarang tak guna pun yang nak tanjuk tak guna. Kok persis sampean to Bang sing dinggo niku. Sing dinggo iki persis sampean. Ya, ayo. Goyang Semarang. Ya. Buka. Ayo kaya biasane babane. Bukane. Sugeng kundur kagem Mbah Waluya. Oh iya, wis ajake wis ngantuk kae. Iya. Matur sembah nuwun sanget ndi mongke. Wis bablas nduk. Iya. Nggih, goyang Semarang saking pamurutan saking rencang-rencang Sinoman sampun dipun pinangkani. Iya, ana meneh apa ora. Kose. Ana iki ana iki nggih. Nyuwun jago kluruk saking Pak Sabardi tulisane iki ya. Saking keluarga Cikunir Bekasi. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, sawirane pira? Sik nek hitunge nduk wajan. Ji. Iya ta. Siji, loro, telu, papat, 500.000 matur sembah nuwun, alhamdulillah. Yo, jago kluruk sapa iki arepan? Saged mboten? Mboten saged. Oh nggih, ngapunten gandeng niki. Jagone urung duk. Langrem. Menika dipun lintani sanesipun menika. Kok gedhok saged. Nggih, ngapunten menika. Neter adik-adik. Ya. Eh, ngapunten kagem Pak Sabardi kang nyuwun jago kluruk menika dipun gantos gedhok. Ya. Sore-sore ngono kae. Sapa iki arepan? Kur mawon. Nggih ngapunten ya lali aku ya bingung tenan saiki. Areng kokean sinden iki ya. Kur mawon nggih gedhok ya.
Ya. Sore sore perbulan, ayo kanca pada selatan. Rene rene bebantan, rame rame dokter kejekan. Kain kain rambulan, henti sawah pakame hawe. Gandeng lakone isih dawa ya. Mangka iki wis jam 12 kurang. Ya, ning iki ana beberapa iki ana WA. Ya. Transfer. Ya. Iki saka Pak Subambang. Ya. Nyawer jumlahipun 500.000 nggih matur sembah nuwun alhamdulillah. Ngersaken lagu napa? Transfer to niki. Mboten nyawer. Oh nggih matur sembah nuwun mriki. Supados dipun wahaos ya iki tak wacane nduk. Oh ya, iki terus mriki iki uga ya sing nge-live iki ora mung sak channel. Ya, iki di live channel Jiro Lu Patmo untuk di 5 channel ya, channelku dhewe ya, Ki Yusuf Ansor kah ya, terus Putra Java channel, terus Gatot Jatayu, terus Born Javanese PWKS Jabodetabek official ya, kuwi 5 kuwi nduk ya. Ayo nduk diteruske lakone dhisik disambung mengko gara-gara iki ana pamundutan
sing urung dipinangkani ya dipinangkani kok nek gara-gara ya ayo nduk tan tan samarawang maring sukma sinuk maya winaya ing asepis nempen teleng ing kalbu pambukane warana tarlan saking liya playape ngaluyup benda pesating sumpena sumusuping rasa jati Usuman jeneng wonten ing pesanggar sangarup. Kena gandhung kaca pendhatak sakula ing mangke. Nggih. Kridhanipun Prabu Stijo Bawana Kasura miwah satring jangkar bumi. Raden Antareja ingkang dipun prepungi dening Prabu Stijo Bawana Kasura wonten ing alun-alun negari Garawati.